kepareng matur dumateng sedaya wonten kesempatan menika sadurungipun ngawontenaken sedekah Jumat kawula badhe sekedhik matur sekedhik tausiah. Setunggal menika monggo saestu kita jagi ibadah salat kita. Amargi ibadah salat menika ibadah ingkang nempakaken teng akhirat. Kita sami menika nang donya menika namung sekedhap. Nang donya namung sementara. Mboten enten tiyang kok iso urip napa langgeng utawa urip sak urip mboten saged, mesti bakal mati. Nggih, sedaya menungsa bakal mati. Menika sampun hukum alam. Lah mati niku namung pisah sementara antarane ruh mbek jasad. Sayektosipun nek wis mati niku jek neruske urip ten alam akhirat. Nggih, bar mati bar urip nang donya enten dua urip melih, urip ten alam kubur nggih ngentosi dina kiamat. Jadi urip nang alam kubur niku ngentosi bakal ana dina kiamat. Nek pun alam kubur pun titiwancine mengke enten nggih menika hari kiamat. Hari kiamat menika sing jek urip bakal dipateni karo Allah Taala nggih melalui malaikat. Allah niku nek njabut nyawane tiyang boten langsung melalui malah malaikat melalui dina kiamat sedaya bakal digawe mati karo Gusti Allah, alam bakal digawe rusak kabeh. Salajengipun sing no alam kubur bakal ditangekake. Sedaya bakal ditangekake wonten akhirat. Lah ten akhirat niku amal pertama kali sing dihitung ternyata salate. Jadi pitakon pertama niku salate. Nek salate niku dilampahi, salate tertib, insyaallah amal liyane sing rada bolong-bolong itu kabeh dadi apik. Tapi nek amal salate niku mboten tertib, nek pangapunten nek pun mboten dilakoni. Senajan amal sing apik-apik ya sedekah, ya apik mbek tangga, ya bekti mbek keluarga. Nek mboten salat, ternyata amal liyane dianggap ora kangge. Jadi ternyata penentune teng salat niku. Jadi nek salate tertib, monggo salate tertib sedina 5 kali diupani tenanan, syukur ditambah salat sunat, niku nggo sangun akhirat. Nggih daripada spekulasi. Wis rasa salat, besok ben ngerti yo niku spekulasi. Nah, kita mesami wong nggih nderek para kiai mawon, nderek para ulama. Ulama menika saking Kanjeng Nabi Muhammad nggih bahwa urip nang donya bakal disambung alam akhirat. Lah alam akhirat niku penentune tan salat niku. Insyaallah nek salate tertib bakal selamat nang akhirate, bakal dilebetke ten swarga. Nek salate gotang, salate mboten tertib niku nyemelangi. Ten akhirat niku bahaya. Penggene kitab diterangake wong ahli-ahli neraka niku ditakoki, "Kenapa kowe nek mlebu neraka?" Kula ten donya riyen mboten salat. Ternyata wong ahli neraka, ternyata kuncine ten neraka niku ahli neraka ternyata mboten nglakoni salat. Pramila monggo salate dilampahi. Nomor kalih monggo kita sami nggih latihan sedekah. Nggih, sedekah walaupun sedekah niku mboten ngenteni mampu. Nggih, sedekah mboten sah ngenteni sugih. Sedekah sak mampune. Nggih, kita itu sing pangapunten ya padha kabeh. Awake dhewe klebune wong ra duwe. Sedekah sak mampune, latihan. Isone 1000, iso 5000, iso 10.000. Insyaallah sedekah niku ndadekno berkah. Sedekah niku tolak balak. Wong-wong kuno, nah zaman kuno niku malah luwih penak jaman sakniki. Wong sakniki ketoke kaya penak ning tibake kosong. Wong riyen niku panenane lancar. Sakniki panenane do glesu lho wae. Dipangan tikus. Wis mboten berhasil panenane. Padahal riyen niku malah do hasil. Kuncine napa? Kuncine sedekah. Wong kuno niku do seneng sedekah. Nenek poso weton, nenek sedekah weton,
wetone dibancaki nggih pokoke sering dibancaki ngenekke masak-masak diundang tangga parone lha niki diuri-uri diuri-uri panen disedekahi nggih syukur diwiwiti wah dene ora diwiwiti ya masak-masak nggih dibeseli tangga parone sing tidak gendang betul saku kata-kata tangga parone wong 5 10 mboten napa-napa sing tukang ngerit kuwi gendang ayo mangan bareng-bareng diniati sedekah ini napa kemawon rupa panganan rupa duit insyaallah sedekah marai berkah insyaallah sedekah tolak bala insyaallah sedekah hajati kabul jadi napa diantarane hikmah sedekah niku insyaallah uripe berkah wong sedekah niku insyaallah ditepiki saka balak musibah wong sedekah iki hajat-hajate insyaallah kabul digampangke perkarane wong ahli sedekah niku nggo ngenteng-enteng siksa kubur nggih insyaallah diselametke saka neraka iki ahli sedekah pramila monggo kita latihan sedekah sak mambune ning syarat sedekah sing sae niku sedekah sing ikhlas nggih pangapunten sedekah aja mung mergo melu-melu melu-melu kena ning jerone ditata niate ikhlas. Nggih napa kemawon sedekahe? Arep ana pengajian, jenenge mang urun 5 dus 10 dus. Ya arep gawe 50 dus ora mampu, sak mampune. 5 dus 10 dus bismillah. Nek ora saiki kapan? Engko nek tuwa, engko nek wis dipundhu Gusti Allah reso sedekah. Amin. Pramila mumpung ana kesempatan ayo latihan sedekah. Nggih. Untuk pengajian dina nang urun bantu konsumsi. Wonten majelis taklim wonten ngaji anak-anak kala-kala jenengan mang bantu senek dulu ngaji cah cilik-cilik niku. Ten iki ten sempol ten tombo ten pundi kemawon engko ana ngaji cah cilik-cilik ditukoki jajan didumi. Kala-kala masak tanggane didumi. Napa masak napa nggih Kanjeng Nabi kuwi contoh nek masak niku duduhe dikakahi. Ben masake niku dikakahi ben tangga teparo melu ngrasake. Niku ingkang saged kula aturaken hikmahipun sedekah. Nggih. Sakabehipun menika wonten amanah